hidayatihi wa li syafaati rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihatu lil qabul wal ijabah li kulli mas'ul wa li qudu'i hajatina wa hajatikum min jami'il hawa'iji dini wa dunya wal akhirah. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wahda sadaqa wa'da wa nasara 'abda wa a'azza juntahu wa hazamal ahzaba wahda. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa barik ala sayyidina Muhammadin ibni abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baitihi wa man tabi'a rushda. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azizil karim wa huwa asdaqul qailin. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli amma ba'd. Sa'adatal afadil masyayikhinal kiram, para alim, para ulama, para kiai, ibu-ibu nyai ingkang sami kula mulyakaken, wabil khusus takmir soho pengasuh musola al amin ingkang sanget kula mulyakaken, panjenenganipun Bapak Kiai Misni ingkang sanget kula mulyakaken, hati rugi panjenenganipun Bapak Kiai Satiran, panjenenganipun Bapak Kiai Lukman, panjenenganipun Bapak Kiai Gunawan, panjenenganipun Bapak Kiai Hartoyo, manistuyo para kiai litu-litunipun, guru-guru ngaji ingkang boten kula sebutaken asmanipun, setunggal dan setunggalipun ingkang kula hormati ingkang minulya, wabil khusus Bapak Kepala Desa Tapan Rejo, panjenenganipun Bapak DRS Sulaiman lan sedaya perangkat desa, Bapak Kepala Dusun, Bapak BPD, Bapak RT, Bapak RW, sedaya mawon ingkang kula hormati ingkang minulya, utaminipun ketua panitia, kanca-kanca panitia, remaja-remaja musola, remaja-remaja masjid ingkang dipun banggaken, para bapak, para ibu khususon dhateng pengurus Nahdlatul Ulama baik syuriah maupun tanfidiyah, banem-banem NU, Ansor, Banser, Muslimat, Fatayat, Ibnu, IBBNU, Pagar Nusa ingkang kula mulyakaken ugi kaum muslimin wal muslimat, hadirin wal hadirat, para pirawu ingkang insya Allah sedaya mugi-mugi pinaringan barokah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngawali ing pematur, monggo kula lan panjenengan sedaya wonten saat ingkang mulya menika sarang-sarang ningkataken rasa syukur dhateng karsa dalem Gusti Allah. Alhamdulillah dalu menika atas izinipun Gusti Allah kula kalih panjenengan dipun takdir saged rawuh dugi wonten majelis ingkang mubarak menika wonten halaman musala Al Amin kanti kawontenan sehat wal afiat. Alhamdulillah. Dalu punika masyarakat sekitar musala Al Amin ngawontenaken peringatan Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan mengangkat tema kita tingkatkan kualitas salat kita. Alhamdulillah. Pun sami salat iki wau nggih. Alhamdulillah. Mugi-mugi sing rawuh terutama sing sampun derek bantu nyempuyung acara pengaosan dalu niki, sing sampun derek sedekah baik berupa harta, tenaga maupun pikiran kangge terlaksananya pengajian malam ini kuwabeh
ugi ingkang sami rawuh kula dongaaken tansah dipun paring ono kuat iman islami. Amin tobu. Sing rawuh sak menten kathahing kula dongaaken tansah paring ono kuat iman islami. Sehat jiwa ragane. Ayem tentrem rumah tanggane. Guyub rukun masyarakate. Solih solihah putra putrine. Kathah rejekine. Megawene napa mawon, teng pundi mawon paring ono wilujeng slamet lan barokah. Usahane tambah berkembang. Mugi-mugi sing lara padha nemu warase. Sing susah nemu bungae. Sing angel nemu gampange. Sing melarat nemu sugihe. Sing bingung nemu tenange. Sing lancing nemu prawane. Sing rondo nemu adudone. Sing diutang muga-muga lunas utange. Allahumma. Kok banter dhewe, Bu? Enggak ada utang. Ibu-ibu sing seragaman, enggak ada utang, Bu. Rapopo kancane akeh, ya to? Heeh, jenengan tingali yo sing rawuh niki yo ketingali nggih kathah sami utange. Nggih mboten, Pak? Kula dongakne mugi-mugi jenengan sedaya utange diparingi lunas kali Gusti Allah. Benjing limpun lunas. Utang maneh. Nah, ya rapopo lah. Sing penting muga-muga awake sehat, sregep nyambut gawe, ojo lali ibadahe, muga-muga lancar rezeki. Allahumma nggih, Allahumma sholli ala Muhammad. Shalawat ma'asalam Allah mugi tetap selalu kalimpahaken dateng baginda agung beliau Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi ingkang kita tresnani. Alhamdulillah ngantos ing detik menika kula lan panjenengan sedaya tasih istiqomah dere agami ingkang leres mungguh Gusti Allah. Inna dina indallahil Islam. Agama yang benar menurut Allah, bukan menurut manusia, yaitu adalah agama Islam. Mugi-mugi iman Islam kula panjenengan, iman ingkang sampun tumancep wonten ing manah kula panjenengan, estu bakal kabeto, bakal kegawa ngantos kula panjenengan sedaya sowan kundur madhep dhateng Gusti Allah, insyaallah pinaringan husnul khotimah, insyaallah kelawan seneng dhateng Kanjeng Nabi, mahabbah dhateng Kanjeng Nabi. Semen maca selawat kula panjenengan sedaya bakal pikantuk syafaat saking ngarsa dalem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Para bapak, para ibu, para sedherek, alhamdulillah kita saged budhal ngaji. Niku nggih. Nggih Pak nggih. Sehat sedaya, Pak? Alhamdulillah. Jadi ngapunten Pak Lurah, ngapunten Pak Yai, wong niku kok iso budhal ngaji ngene iki, Pak? Luar biasa. Gitu kan? Makanya ini bar pengajian. Ngapunten Pak Yai, sesuk umpama onok bahasa kumpul-kumpul, terus nopo iki lain. Enten pembubaran panitia. Biasa lak ngoten wae nggih. Lak ngoten Bu nggih. Benjing pun dikalkulasi, piye kang mbengi ngenamu pengajian. Alah mbok lek tekor ngene bar pengajian. Modelnya kok terus nekor-nekorne, Bu. Bu, jadi ukurannya sukses pengajian ini oleh bar pengajian oleh turanak mungkin itu yang mana pak? Buatan ya? Jadi plusnya ini ya kalau jelas itu pengajian ngaji gitu ini pun luar biasa perkara bar pengajian ono turan saldo ya alhamdulillah umpama bar pengajian kok asalnya ngomong wis entek-entekan digaiki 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 niku pancen perjuangan umpama ana kurang nggih aja sambat aja ngarani tekor aja ngarani bangkrut. Hei hei kowe bare pengajian kate ngomong bangkrut berarti pengajiane niate golek ba model ngono kuwi kene ya ana mboten nggih. Niat pengajian nekak nih wong dijak ngaji memperingati Isra lan Mi'raj napa malih jenengan dina iki mpun mlebu teng bulan Rajab. Lek cara tapan Rajab napa Rajab Pak? Rajab napa Rajab? Rajab. Lah padha wae to wae. Lah nek Rajab niku lak wong Jawa, gitu. Lah nek Rajab niku pancen Arabe. Memang wong Jawa ku penak jawane lah yae.
timbang Arab ini gue penak Jawa nih gimana pak? Gajal mari poso ngerti nih kong apa mana ilat Jawa katik wangi wesepu Arab ngomong ke bulan secara Arab nih gue kangenan Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Shawwal, Rabiul Awal angel kangenan halo ya penak Jawa nih mari poso ngerti ya Syawal, Selop, Besar Suruh saparmu padahal mulut itu termasuk babun minal cangkemi wal cok Allahumma salli ala Muhammad di bulan Rajab Allah memberkahi inna rajabah syahrullah wa sya'bana syahri wa ramadana syahru ummati bulan Rajab niki bulani Gusti Allah binjing lebet bulan Sya'ban ulani Kanjeng Nabi bulan Ramadan ulangi umatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tenggini bulan Rajab satu amal kebaikanmu dilipat gandakan pahalanya menjadi 70 kali lipat alhamdulillah seneng apa mboten mah seneng jenengan budal ngaji pisan tok iki pak bengi iki padha karo dene budal ngaji ping 70 keterangannya nanti pak dengan tingali teng kitab Durratun Naswihin ini wonten pak nggih bincang lebut bulan Sya'ban satu amal kebaikanmu menjadi 700 kali lipat melebu bulan Ramadan bisa 1000 kali lipat wallahu yudha'ifu liman yasha bahkan Allah akan melipat gandakan ganjaran mutang soyo akeh nggih napa mboten lha napa kok kudu ngono pak mergo umate Kanjeng Nabi nggih wong rejo agung wong tapan rejo niki lak wonge ndek-ndek nggih mboten paling ya 1 meter 70 1 meter 80 sampean golek wong tapan sing dhuwure 2 meter niku ya wis kangelan nggih mboten lek nggih golek wong sing dhuwure 2 meter iku lho mbok nemokno mbogak umur ya cendhek-cendhek paling ya suwidak sampai 70 golek sing 80 apa mana nyedeki satu kangelan ngurung sampai second suidak itu kena encok boyok cantengan kukulen bubulen asam aurat nah iya gitu ya makanya umurnya cendek-cendek loh uangnya ya cendek-cendek tapi secara kualitas naik wis mlebu ning wulan Rejab satu kebaikannya menjadi 70 kali lipat ben ora kalah karo umat biyen you understand you understand Pak nggih makane dalem iki jenengan kali kula monggo sarang-sarang diniati ngaji insyaallah barokah amin Allahumma Allahumma monggo diawali selawatan riyin nggih Bu nggih purun selawatan riyin mboten Bu Allahumma shalli ala Muhammad ya Rasulullah salamun ya rafi'asha ni wa taraji akfataya jiratal ya uhailal judi wal iya uhailal judi ayo sedulur jong lale ake wajib ngaji saprana ya oh
Masuk bu, lumayan kena ditombongan. Nah, Allahumma sholli ala Muhammad. Para bapak, para sederek, monggo saran-saran niat ngaji. Pun siap ngaji pak? Pun siap ngaji bu? Kupingi ngrungokno lambene men. Allahumma sholli ala Muhammad. Para bapak, para sederek kang mulya. Dadi teng ngene bulan Rajab itu ada peristiwa yang istimewa. Peristiwa yang aneh, yang tidak masuk akal ketika dicerna oleh akal. Yang terjadi di bulan Rajab, yaitu peristiwa namanya Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi Isra Mi'raj itu bu, setiap bulan Rajab diperingati oleh seluruh umat Islam. Ya kan? Enggak, boh rikunan kota, utawa ning desa, dari kaum apa, suku apa, setiap bulan Rajab mereka memperingati Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lek jenengan takon, Pak, Isra kuwi apa? Mi'raj kuwi apa, Bu? Hei. Isra niku napa, Bu? Ya kuwi ya. Mi'raj niku napa, Pak? Nah, aku takon wananan kok, Bu. Pak, Isra niku napa? Mi'raj niku napa? Lah iki genah nang ngono wae entuk bedheki wong barang. Wong iki kon rene kon ceramah lho kok malah bedheki wong. Wis dang tas-tas lho Pak salah bengi. Bu. Bu. Anak-anake jenengan iki lho, cah cilik-cilik lho, nek sekolahane iki wis eruh kabeh. Isra adalah perjalanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa. Mi'raj adalah naiknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari Masjidil Aqsa menuju langit pertama sampai ke tujuh, sampai ke Sidratul Muntaha, sampai tembus Mustawa. Gitu kan? Gitu kan? Kula lek nerangno critane Isra Mi'raj niki Pak Lurah, suwengi gak kira tutup, Pak. Nggih. Wong kula rumiyin ngaos teng pondok kali Romo Yimazuri, ada cerita Isra Mi'raj niku Pak, ada kitab khusus namanya kitab Madarijus Su'ud. Sing tau mondok ya ro. Sing tau gak mondok ya karo. Itu Bu nggih. Isra Mi'raj ya Pak, wis pokoke Isra iki mlaku. Ngono ae Bu ya. Isra kuwi mlaku. Mi'raj kuwi munggah. Isra mlaku. Mi'raj munggah. Ngene jawab iki. Isra Mi'raj. Ayo to Pak sing bareng. Isra Mi'raj. Isra mlaku nek mikrot munggah. Isra mlaku nek mikrot munggah. Nek awan mlaku nek bengi munggah. Nek awan mlaku nek bengi munggah. Allahumma sholli ala Muhammad. Disangka ngomong Isra itu perjalanan. Cara ayatnya mau diwas nggih. Subhanalladzi asra
bi'abdi dan seterusnya. Monggo di mana nih? Subhana, Maha Suci, Sapa Allazi Zat Asra. Asra niku lek cara manut kitab Pak Lurah kang nglakokaken Sapa Allazi. Jadi Nabi Muhammad niku beliau tidak berjalan tapi dijalankan sapa? Kanjeng Nabi sareng kalih malaikat Jibril alaihi salam. Asra. Terus nomor 3 ono bi'abdihi ing kawulane Allazi. Jadi teng ayat niki, Bu, teng ayat niki sing diakui kawula karo Gusti Allah niku ya Nabi Muhammad Maha Suci Zat yang telah memperjalankan hambanya nyai kembali kepada Allah. Kapan niku, Pak? Siang atau malam, Bu? Mbok menengahe wong ae. Kok gedengan ngono. Bu. Hoi. Mi'raj itu lho, Isra Mi'raj itu terjadi siang atau malam? Bi'abdihi lailan, lailan di waktu malam. Makanya nek bapak-bapak itu lebih bengi munggah. Munggah. Lek, bul. Lek bengi munggah. Munggah. Lha iya, lailan di waktu malam. Aja diarani munggah sing negatif, Pak. Maksudnya ki munggah tahajud, munggah zikir, munggah witir, munggah maca Al-Qur'an, munggah maca shalawat. Wangitmu munggah apa? Mung pengajian lebih kakane ngeras, Bu. Bu. Nah, kaji Nabi di Isra Mi'raj kan, Pak. Dalem. Lah nyapa to, Pak? Kaji Nabi kok data di Isra Mi'raj ne. Kok kokon bareng malaikat Jibril, Bu. Malaikat Jibril bareng karo Buruk. Buruk niku saking tembun barkun, maknane kilat. Jadi kendaraan yang kanjeng Nabi ketika Isra dan Mi'raj itu namanya buruk, maknanya kilat, mak selewek sak pendeling meripat itu langsung ribuan kilo. Gini apa betul? Gini apa betul? Oke, pada zaman biyen itu ada gambaran buruk itu awake kaya jaran, sirahe kaya wong wedok biyen yang bawa pada ragu ya, gitu betul Pak. Biyen wong biyen-biyen iku lho cek ana ning omah niku ana gambare. Wallahu alam padha gak duwe. Bu. Bu. Lah, napa Kanjeng Nabi kok dudu Isra Mi'rajne, Pak? Sejarahe biyen piye? Niki diterangke mboten, Pak? Iki wong tapane ben padha dunung ngono lho Pak Lurah ya. Allahu sholli ala Muhammad. Lanjut, lanjut. Derengan to, Bu? Biyen niku, Pak, lek cara tenggene kitab Durratun Naswihin cerita Isra Mi'raj niku antarane langit karo bumi niku biyen padu. Padu niku ya padu. Lek cara tapan apa, Bu? Padu, tukaran. Lek daerah kulon ana sing ngarani bengkrek. Cara mriki napa, Pak? Yes, padu tukaran sah. Berarti langit karo bumi iki biyen nate tukaran, nate padu, Pak. Bumi menapa langit? Kowe iki ra kaya aku. Lah ngapa kowe? Aku iki mulya, manggonku nang dhuwur. Aku punya keindahan-keindahan. Aku duwe pelangi, aku duwe buruj, aku duwe bulan, aku duwe lintang. Akhirnya bumi nyauh. Nek kon kuwi ngono aku yo duwe. Aku yo duwe segara, aku yo duwe laut, aku yo duwe wit-witan. Langit nyauri maling, bumi ana apa langit? Sampan duwe? Duwe apa? Aku ning kene duwe Baitul Makmur sing digawe tawaf karo para malaikat. Jadi ini langit ini ada Baitul Makmur, Pak. Ada malaikat tawaf. Hei. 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 Ini ngomong apa tuh, Pak? Kok ngomong? Dulu aja. Ini langit ini loh, Pak. Ada Baitul Makmur. Baitul Makmur itu sedikit tawaf ke malaikat. Akhirnya bumi ngomong. Alah, lek gue dikit tawaf itu aku yang duwe. Aku lo duwe Ka'bah. Sedikit tawaf ke para manungsa. Malah bumi ini nyawur ke langit. Ono apa? Awakmu duwe nabi ora duwe. Akhire ya napa? Dipadoni karo bumi. Awakmu duwe manungsa sing apik? Mboten. Nabi Muhammad lahir nang endi? Nang Gonamu. Awakmu duwe nabi ora. Nabi Muhammad nyebarne agama Islam nang endi? Nang awakmu. Nabi Muhammad sedo di makamne dibesareke teng pundi? Nang awakmu. Awakmu duwe Nabi Muhammad? Mboten. Panggah api aku. Akhire bumi nyauri ngoten niku Pak, langit niku mak kelekep ora iso jawab, ora iso ngomong. Nangis wae ya Allah, kula kalah bantah-bantahan karo bumi, Gusti.
Kulo gadah bulan lintang, bumi duwe laut duwe segoro duwe wit-witan. Kulo duwe Baitul Makmur, bumi duwe Ka'bah. Tapi bumi duwe Nabi, gadah Nabi Muhammad. Kulo boten gadah Gusti. Jenengan unggah nih Nabi Muhammad manusia termulia di bumi menyang langit. Boh, akhirnya Gusti Allah ngijabai. Langsung pelita datang malaikat Jibril. Jibril! Ketika dalam Gusti, yang menang bumi Jibril. Yuwun inggih Gusti wonten ing kados napa sun perintah menyang sira supaya bengi iki sira ngejak kekasih ingsun Muhammad menyang langit. Akhire Kanjeng Nabi didudal kesareng malaikat Jibril. Malaikat Jibril boto kendaraan buruk sing ning bathuke buruk iku ana tulisan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saking kangene kepingin ketemu karo Kanjeng Nabi, ngenteni kepingin ketemu Kanjeng Nabi suwine wis 1000 taun. Buruk kowe maca nggih malaikat dina iki sira arep menyang bumi, sira arep sunjak keliling marang menyang langit menyang Isra wal Mi'raj, sira bakal dadi kendaraane Kanjeng Nabi menungso sing paling utama. Buruk mudun kali malaikat Jibril, Pak. Kanjeng Nabi dulu salam, assalamualaikum ya Rasulullah. Waalaikumsalam malaikat Jibril. Kanjeng Nabi kula pikantuk utusan saking Gusti Kang Akarya ning jagat. Panjenengan telu punika katuran menyang dateng langit, panjenengan dipun timbali dening Gusti Al. Alhamdulillah. Nggih, akhire Kanjeng Nabi menyang Isra Mi'raj munggah dalam rangka nampa dawuh Gusti Allah salat 5 waktu, Kanjeng Nabi wangsul kundur malih dateng daleme boten nenten waktu semalam. Kanjeng Nabi injing cerita dateng sahabat Abu Bakar. Abu Bakar dalam Kanjeng Nabi mambengi ingsun mari Isra Mi'raj karo malaikat Jibril karo buruk gak ono suwengi ingsun menyang Masjidil Haram Masjidil Aqsa munggah sampe Sidratul Muntaha tekan Mustawa. Aku cerita marang sampeyan opo sampeyan percaya? Sayyidina Abu Bakar langsung Kanjeng Nabi mbok pilih panjenengan ingkang dawuh kula percados kula percaya. Mangkane mulai dina iku Sayyidina Abu Bakar mendapat gelar julukan Abu Bakar As-Siddiq. Piye Pak? Saged diterima Pak? Ya understand? Nggih. Makanya saiki kula jenengan iki memperingati Isra Mi'raj. Ayo nek nyeritani Isra Mi'raj gak nek entek Pak, sing penting hasilnya mawon. Nggih Bu nggih. Apa Pak? Wa farada alaihi wa ala ummatihi khamsina salatan faruddan ila khamsi salatin walaha ajru khamsina salat. Wa faradulan majibakan Allah alaihi ngatasi Kanjeng Nabi wa ala ummati lan umate Kanjeng Nabi khamsina salat 50 salat. Jadi biyen iku salat iku gak 5 waktu Pak, tapi 50. Bu bayangin apa? Pak woi bawa dan sholat ke jenis sungai itu seket Pak ya hopo yang jenengan desel ini lo ya hopo yang sawah ora kober yang pasar ora kober turun ora kober lepo anggar musola al amin ku anggar mau akbar Allahu akbar. Wong tapan sholat Allahu akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hayya 'alas shalah. Sholat maneh Allahu akbar. Seket. Seket. Ya mangke Pak, dari 50 iki kok karek 5 ngono lho. Umpama di korting separo kaya Lukman. Ora ya awak dhewe iki tambah nemen keteterane. Nggih mboten? Bayang nopo? 50 iki lho dikurting 45 karep dadi 5. Mari Isra Mi'raj ketemu Nabi Ibrahim, Kanjeng Nabi mboten Isra Mi'raj nggih. Oleh nopo salat? Pinten Nabi Muhammad 50. Aduh, kaboten umate sampean. Munggah maneh, munggah maneh. Jeluk kurtingan Gusti Allah. Kurting 45 Pak. Mudhun maneh petuk Nabi Musa. Oleh nopo Kanjeng Nabi? Salat piro? 45. Aduh, iki akeh kok sing ati. Monggo maneh. Wong kapan iki kaboten iki? Bu. Woi. Munggah maneh, mudhun maneh ketemu Nabi Isa, Nabi Zakaria, Kanjeng Nabi mantun Isra Mi'raj. Nggih. Angsal napa? Salat pinten sekawan dosa. Wuh, Kanjeng Nabi tasih abot Kanjeng Nabi. Umat kula niku ringkih-ringkih sami kali umat jenengan. Jenengan munggah malih, Pak.
mudun 35, mudun 30, mudun selawi, mudun 20, mudun 10, akhirnya terakhir 5, Pak, karek 5 ini lho Pak, kaji Nabi ini ketemu Nabi-Nabi liane, jika Nabi, dia muka paling jika Nabi, ini kumatin jenengan ringkeh, gak kira mampu melakukan 5 waktu, kaji Nabi wis izin Pak, hei, izin, dari 50 ini lho, wis dikurting sak mono akeh, petang 25 ini lho Pak, karek 5 waktu, mono wae kula jenengan kita sekedadah, tasik ketepek lima waktu subuh kesiangan tuhur kerepotan asar di perjalanan maghrib kecapean isa ketiduran lewongnya subuh kesiangan tuhur kerepotan asar sedang di perjalanan maghrib dia kecapean isa dia ketiduran. Hey. Wae lho yo wong urung isak wis turune yo akeh. Akeh. Tangi-tangi salat wa salam alai. Moro-moro subuh. Makane nek iso, nggih, nek iso aja turu sak durunge salat iki. Isa sik salat e mboten keteteran. Aja meneh manungsa Pak teng Al-Qur'an Gusti ngendika niku lho. Mengamanatkan salat ning gone bumi langit mereka tidak mampu Pak. Lah kok amanat sing rupa salat ing waktu dibebanke menungso katik menungso niki kana dulu manjahula menungso niku akeh dolime akeh ngani ngoyone nggih napa mboten nggih subuh lari maraton zuhur main ke salon asar main badminton maghrib main handphone isa kowe keturon mati kowe di smackdown mulai Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya bar pengajian muka-muka sholatnya kalau dengan tambah saya amin Allahumma kualitas sholat kita semakin berkualitas alhamdulillah nge mumpung ije ure sholat pak nge sholat bu nge jenengan milih bundi sholat yang gurine imam nopo neng arepe imam wih dan yang gurine imam sampai jadi makmum neng arepe imam sampai disolati empat takbir gak kate ruko kate sujud ya Luqman milih disolati apa milih sholat milih sholat apa disolati gak pengen disolati ojo se sego jena urung nyoblos presiden barang bu Allah sholli ala Muhammad awak dhewe bakal mati kabeh mulus jenenge sholat aja ditinggal nggih napa mboten sadar nong urip iki bakal sowan nong Gusti sembayang ojo sampe lali burine bakal ditakoni betul? Nggih, niki kula ndang melagungi dasar Al-Qur'an to, Pak. Ana menungso mlebu neraka, Pak, ditakoni, "Ma salakakum fi saqar?" Kenapa engkau bisa masuk neraka saqar? Wong-wong padha ngomong Pak Lurah. Qulu lam naku minal musallin Gusti, kula jian teng tapan mboten salat. Tibae wong sing gak gelem salat niku benjing dicawi si neraka saqar. Naudzubillahi min. Nggih, Allahumma sholli ala Muhammad. Seru kang pangeriko ninggalno perintah agama. Sing pisan pinduri ko ninggal no maki biain Gusti nyepu ilang wis ilang mawarin tangan kepada kembang katut wong liat yuk al antik lagu nih mawar ilang bersama apa gitu ACR audio dan tulisannya ACR Allahumma sholli ala Muhammad. Bakal
sampe lali burine bakal ditakoni masuk tuh lumayan kena ditobongan. Oh.
Betul. Jam setengah 10 lebih 10 menit. Mpun apa terus? Terus, Mak. Niki kok kula moduli jam pinten, Mak? Subuh. Jam? Subuh. Kayak sing kudungan. Kula mengki modul jam piro, Bu? Jam 12. Jam 12 kuat, Pak. Kuat, Bu. Nggih, makke jenengan teng mriki, la kula tak wangsul. Ngapa wong amplop ya wis diwehno. Ora, Bu. Mugi-mugi sehat barokah kabeh. Amin Allahumma. Nggih, ngapunten Pak, mbok menawa ana wong tapan ora cocok karo model pengajiane sing kaya ngene iki nggih kula nyuwun ngapunten. Nggih to? Nggih Pak Lurah nggih. Alhamdulillah nek Pak Lurah iki wis selalu hadir nggih. Kula pokok ngaji nang tampan. Pak Sulaiman mesti enten. Mugi-mugi beliau sehat. Amin Allahumma. Nggih, makane iki niate ngaji dakwah modhe ngeten iki ya niru lah para wali songo sian. Nggih to? Mereka sangat bijaksana, mereka sangat nombong ngajak tenggiri umat niku bikot dari ukulihin tapi dengan cara hikmah ya udhu'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'idhatil hasanah, mengajak kepada umat dengan pakai hikmah dengan cara nasihat yang baik. Lho niki Mas yo lagu niki yo tapi makna yang terkandung di dalamnya kan api nggih Bu nggih nggih Pak nggih. Iya, bagi siapa lo sembahyang, sembahyang ngade pangeran. Kok ngajak sholat nih bu, saya nopo saya pak, saya nopo saya bu. Lek lagu ni elek, ngono yo kira-kira yo rawani aku ngonek no pak ya. Tenang, mamane ono lagu kade, woi, woi, mana ono lagu model ni? Bujomu sesok pagi, lagu kurung ya, kurung jadi apa? Bojomu sesuk tak silie yen kepenak aku dewe yen ora penak bareke yen kepenak tak tentuke dewe tuwi kato ye janan ya rota biasanya kowe teng jauh ora ono yo aku wawali ngono era nek sedotane piye masuk telah masuk ya Allah Muhammad wis rasa ben wedang kok mbok golekno wedang wis iki ae cukup. Paling gue gede wedang ya rata unggu gitu mau lagi gua ya mau ngombingnya tau gitu yang sama nih bang kadang gue nih gue ngamut dan nyelip mati rasanya taruh bang belum apa Pak Jena juga ngombingnya tau mau kadang cek nyindir nyindir Pak Nidia nyelip wedang jahe mau lagi yang dilokin uang tau pak mulanya aku mau menunggu yang ini gue paling gue rata unggu bang mudah ini paling dinalasi cacah gitu makan yang tasnya gue wobek Pak Lurah mulutan ini kok lah segar ini saktas ini bek pak alhamdulillah mugi-mugi barokah alhamdulillah nggih intine apa lo sembahyang iki lho awak dhewe kon salat salat temane ngene lho supaya salat kita lebih berkualitas nggih monggo mulai malam ini ayo to ngraya awak dhewe nggih to urip iki ajeng napa sih pak nggih mboten ajeng teng pundi urip iki bu walah antuk bu jenengan duwe tangga sing biyen kancowan, seramungan, jagongan, rasan-rasan bareng terus saiki wonge mati lu gadah jenengan. Gadah nggih. Tanggane jenengan sing biyen bareng nyangkruk, Pak, bareng ngopi, bareng wis pokoke duopo bareng terus wonge saiki mati. Nate gadah ngoten jenengan nggih. Tanggane jenengan sing biyen apik karo jenengan. Lek aku biyen duwe kanca lek kowe nek karo aku iso ora isoan tak sili dhuwit lho. Ora kek rong dino bali. Angger aku nilai dhuwit ngono lho. Wis ora dikon bali no. Apik wong. Lah wong ecek lek mati. Mati.
Yuyu ana apa? Aku lho yu biyen ditonggo apik, ngono wong iso megrapyak. Nggih dulur semana apik, yo karo sapa-sapa takok, karo sapa-sapa basa wonge ayu salihah pinter ngaji, pateng jamaah ahli sedekah. Tonggo terus takok. Lha wong ngene endi? Mati. Mati. Kita itu pun tetangga, duwe kanca sing biyen nggih nyangkruk bareng, jagongan, rumpi, ngerokok. Rasane ditonggo biyen ya dadi siji kalih kula jenengan tapi saiki wong wis mati. Hei. Besok awak dhewe bakal nyusul rono, nyusul nang kuburan. Nggih napa mboten? Kene kuburane ndi, Pak? Panguji, ngendi panguji? Ngilang mriko nggih. Kapan mriko njenengan? Dalane. Loh, ngapunten Pak, wong jenenge mati iki misteri, padha gak ruwe. Ngene iki lho Pak Lurah, ijek budal bareng. Pengajian budal bareng nggih sing wedok iki digonceng nang ngetapok kaya perangko biyen lho Bu ora kon gocekan dik gocekan to dik gocekan nang weteng aja kuno to dik rada ngarep gocekan tutupe tangki biyen biyen apa ki biyen dur saiki lho Pak goceng bojone dhewe iki kok ora omes. Sing wedoke karepe ngawet ngetapel sing lanang ya apa wae iki. Ruwet digonceng tak ceblokno pisan kok. Bu. Bu. Digonceng apa gonceng bojone dhewe kok umek kae. Meneng ra iso apa piye. Wis awake sak tugu halah-halah wis. Bu. Loh, ning pengajian budal bareng, ning pasar bareng, becek bareng, rewang ngelayat bareng, neng sawah mati dewe-dewe dia enak ya Pak mati yang terus bareng, dia enak malah kadang-kadang sing lanang itu ditakoni papa, ono apa besok awak dila bakal mati kabeh to Pak umpama aku mati disik, lu sampean rabi maneh apa ora. Dek, demi perjuangan memperjuangnya anak-anak ini bakal rapi mana dek lu sing metu gerundel atine moh masak, moh ubah-ubah, moh isah-isah, moh ngedusi bocah wes angel turu lu mau kurep dek, aja mau kurep kan dek lu masih dek gak, mau kurep kan ram lumah-lumahan masa kok mau kurep kaya ngono dek dek kaya apa tuh dek mau masih dek gak, lumah-lumahan ini aneh gelem. Allahumma sholli ala Muhammad. Sholli ala Nabi Muhammad. Mengene bojoku dicapi. Nggih Pak nggih. Iki tugase jenengan kali kula dadi wolanan. Ar-rijalu qawwamun 'alan nisa. Wolanan iki tugase ngencengno wong wedok. Hoi. Hoi. Tugas wolanan iki ngencengno wong wedok. Ora kok wong wedok turu mlungker dikencengno. Dik, dik, salam Jumat dik. Aja mlungker. Kenceng, kenceng. Kenceng, kenceng. Wong wedok malam Jumat turun mlungker sampean kencengno, Pak. Tapi akhlake wong wedok mlungker, kula dimendi wong wedok lanang gak gelem kencengno. Wong wedok gak salat, kula jenengan mendel mawon. Wong wedok nglakoni dosa, kula jenengan mendel mawon. Nek wong wedok oleh dosa, wong lanang ya melu nanggung dosa, dosane. Ati ya, ati. Monggo salate diapi malih, gitu. Wudu barang iki sempurnakno, nggih Bu nggih. Wudu. Kenapa to dungane wudu nggih? Apal kok piye lho Pak aku ora iso wudu iki Pak raup la yo mosok wudu kok ora iso raup raup tapi diniati nawaitul wudu'a lirafil hadatsil asghori fardhu lillahi taala wudu niku api Pak bahkan ada empat keberkahan wong iku lek kepengin uripe diparingi barokah kali Gusti Allah rezekine barokah keluargane barokah awake sehat kabeh barokah. Ternyata salah satu rahasianya para alim ulama ngabuten bayai mereka dulu bawa mul wudu ngelanggeni wudu walura tenang nih maka ini kudu ini iso ya wudu apa tau yuk apa we wudu wudu ya bu sama sing seragaman ayu ayu nah aku budal pengajian wudu nge harap yasinan wudu tahlilan wudu arep nang lunga api ya wudu arep perjalanan nang ndi wudu gak apa wong iku lek wudu
selama dalam suci dia tetap mendapatkan lindungan dari Allah, tetap didungani karo Allah malaikat. Makanya ngapunten Pak, kula iki berusaha arep nang dina iso ya wudu, arep ngaji ngene iki ya wudu. Makanya ngapunten Pak Lurah, kula niku jarang. Jarang piye maksudnya? Nek aku budal ngaji kok pamit karo bojo, jarang salaman kula Pak. Iku lho pamiti ngono, Mang. Kula jalan. Nggih ya, hati-hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngono pun. Yo ben ngono tok. Kula aku salaman. Engko yo batal. Ya minimal kan awake suci. Nggih Pak nggih. Sampeyan jek kadang suci lho, sampeyan budal ngaji ngene kok wudu. Saiki sampai saiki dengan tetep gandeng keadaan suci. Selama dengan suci didongakne terus kali para malaikat. You understand? Lha kudu iki jarang wong ngerti, Bu. Wong nek awake suci didongakne malaikat. Wongnya didungannya malaikat Pak, rezekine lancar, anak itu seger waras, gitu, tandurannya Pak, panen, dagangannya lah, laris, gak rosso Pak, dawa merwudu, makanya kalau jalan bisa wudu, wudu nih Pak ya, oh mana harus kumpul buju, dan wudu, wudu leh, wudu, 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 wudu sih, jadi saya kata, Pak, wudu sih, kalau lo wudu, wudu, udu ya udu lah Pak, udu kan udu saya ini celingkrak, celingkri, udu ya rakyat yang rong rokaat terus sholat sholat udu ini ya ada japane Pak, gitu kan ada japane kabeh ya sebanyu iruk, ada dongane gitu kan basuh wajah, Allahumma bayyid wajihi yaumat tabayyadu wujuh wa taswadu wujuh. Oke, ya Allah putih no wajah kula Gusti nalika binjing ning akhirat iku wong wadai wajahe padha ireng kudu hei basuh kuping ana dongane basuh mata diomongi nggih sing api basuh tangan Allahumma inni as'aluka al-yumna wal barokah tangan tengen basuh tangan kiwa wa a'udzubika minasy-syu'mi wal ha nek kok gak menang sampeyan. Wa a'udzubika minasy-syumi wal halakah. Jeluk tangane diwujuni nek nyekel apa-apa barokah. Alhamdulillah. Nggih. Basuh sikil, ya ana dungane. Didungani kabeh, ra iso arep Jawa ya kenek. Bali kopas basuh wajah, ana batuk, ana mata, ana irung, ana cangkem diraupi. To mata, kowe senengo nyawang wong alim ya to. Nyawangno Al-Qur'an, nyawangno bojone dhewe, aja seneng nyawang bojone. Motone diraupi. Hei. Diraupi kemcangkem. Cangkeme dhewe iku lho butuh tabuhi kemcangkep. Aja seneng rasane tangga, aja seneng maido tangga, aja ngrasani calon presiden. Lha iya. Pare debat presiden malah catur karo tanggane. Wonge teko. Masyaallah, aja ngrasani calon presiden. Nggih napa mboten? Pak Kades sampun nyampe nih, wis aku ora kampanye, pun dadak seneni Pak Lurah. Sing penting tetep rukun, jos. Apa maning ngapunten Pak Lurah, iki musim wis meh mendekati pilpres. Para caleg-caleg niku ya wis golek dukungan, sampe delok gambar sak mono akeh. Perapatan pasar iki piro wae, gedhen-gedhenan gambar. Nggih napa mboten? Pasang ning jembatan dadi penunggu sasak. Pasang neng wit jadi penunggu pohon sampai mano apa mabur kita lah jalan kabeh jadi dukungan uangnya teko ngunuai lo bu kakek tonggone kulo jengani kulo lem bela nih caleg kilo hei bela nih caleg tuwen nanan karpe karu tonggo kilo rata kok golongan ini diwi podo NU ne podo jamaah yasin tahile kang kui milih abang apa itu aku abang aku itu woy. Oh, lah kowe ra padha karo aku. Awas aku lek gendulan kowe ra tau ndang. Piye to, Ki? Allahumma sholli ala Muhammad. Beda pilihan baik, yang penting tetap jaga keru. Jos. Jos. Nggih, beda pilihan iku apik. Kono seneng abang, kono seneng ijo, kono seneng kuning. Wis to, santai aja. Gitu? Awak dhewe gak usah katik petentengan bela ning teman-teman wong sampean nek gring siku sing nyambangi tangga dudu Pak Caleg. Dong ora kowe? Lah iya. Apa sampean gring gregesi terus diendangi calegmu ngono apa piye? Mboten sing ngendani ya tangga, makane iku dudu tetep rukun karo tangga. Alhamdulillah. Nggih. Kowe pelangi lho Pak, marujane Pak Lurah kadang
udan awan-awan ya terus ono pelangi nih. Pelangi lho, abang, ijo, kuning, putih, disalam tekan ngisor indah, ngeten gitu kan? Pelangi-pelangi alangkah indahmu, merah, kuning, hijau di langit yang pelukismu agung siapa gerangan, pelangi-pelangi ciptaan. Heeh. Singgawe Gusti Allah. Jadi guru TK barang iki ya nek iso ya lagu-lagu barang iki sing mendidik. Orang guru topi saya bundar. Guru TK topi saya bundar, bundar topi saya kalau tidak bundar bukan topi. Ya, sekali-sekali lah pakai lagu yang agak agamis. Nggih, Bang. Tuhan saya satu-satu Tuhan saya kalau tidak satu bukan Tuhan. Saiki satunya ganti Allah. Tuhan saya Allah Tuhan kalau tidak bukan Tuhan. Tepuk tangan anak-anak. Allahumma shalli ala Muhammad. Lho, tenan, kulo jenenge iki lho kudu rukun. Rukun, pelangi lho indah, Pak. Ning dunya iki lho, abang, ijo, kuning, putih, iku wis dadi lagu ning wong ning dunya. Ikhtilafu ummati rahmatun. Perbedaan umatku adalah rahmat. Nggih, kaya suguhan jajan iki lho, Pak, ning meja ya ana salak, ana roti, ana dele, ana kacang. Suguhan. Suguhan dengan kuat tok. Pak Lurah kon mangan opo? Lah iya. Suguhan iki lho, Bu. Seragame ibu-ibu lah kae ana sing rupane ungu, nggih to? Ana sing rupane ijo, ana sing rupane coklat. Indah, tapi perbedaan niku jangan menjadikan perpecahan, Jos. Ngono wae. Seneng Pak Anies, milih Pak Anies. Seneng Pak Prabowo, milih Pak Prabowo. Seneng Pak Ganjar, milih Pak Ganjar. Tapi ojo ngelek-ngelek tonggo. Jos, jos. Nah, ben ora seneng ngelek-ngelek tonggo, ayo padha njogo salate. Nek salate diapiki, mangke liyane kadut api kabeh. Alhamdulillah. Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Inna sholata satemene sholat iku tanha mencegah anil fahsya dari penggawean jelek lah. Wal munkar dan pekerjaan munkar. Bu. Bu. Wong iki nek salate apik, mesti liyane apik kabeh. Tenang iku, Pak. Makane kula dina dina iki kon memperingati Isra Mi'raj kualitas ibadah kita, meningkatkan kualitas ibadah sholat lima waktu. Monggo ditingkatno. Lho ben iso sempurna, syukur bagi saged sholat berjamaah. Pun sami seneng sholat jamaah mriki nggih. Monggo disemangatno. Nggih mboten, Pak. Ajine napa to, Pak? Urip iki. Umur ya wis tuwek, nggih to? Rambut wis mulai putih kabeh, untu mulai ompong, pipi mulai kempong. Mangan, selera makan, enggak kaya biyen, Pak. Ijek enom ya lho, Pak, murah. Apa-apa dimplok. Sate, gulai, rawon, rames, iwak pitik, iwak sapi, iwak. Hah? Apa kaya dimplok? Modelnya weteng ini kaya jadi koleksi, Pak. Ijek enom, biyen, bu. Bu, ijek enom. Mantenan, mangan parsemanan, karo selanang melu, selanang gendere. Nek juku Pak, ijek enom juku iki, juku iki. Segone mung gunung tinggi. Biyen. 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 Halah saiki umur 50, umur suwida. Mangane sudah tidak dikoleksi, sekarang sudah seleksi. Sama ro seleksi, Pak. Seleksi semerap ya. Seleksi iki milih, Pak. Milih. Mangane iwak pitik ora nyuthik, iwak sapi alergi, iwak wedhus wis ora ngambul, mangan pentol wis ora oleh, mangan kacang-kacangan kena asam aurat. Lah yo kelawane ning pojok lho jangan bening kelor. Wong e teko. Wong e teko. Ora apa-apa, sing penting awake sehat kabeh. Nggih to mboten? Ajeng nopo urip iki? Poin penting dalam hidup ini, maaf, niki sering kula sampeyan Pak Lurah. Poin penting dalam hidup ini bukan kita menjadi pejabat yang bayarannya setiap bulan naik. Wah, ternyata
Poin penting dalam hidup ini bukan kita sebagai petani yang tiap 2 bulan 3 bulan panen, bukan itu. Poin penting dalam hidup ini bukan kau punya toko tambah maju, isine akeh, batimu akeh, bukan itu, Pak. Tapi poin penting dalam hidup ini sampean ngeling-ngeling, sampean cadet ketika telinga kita mendengar suara azan, kita bisa berangkat untuk sholat berjamaah. Maka piye? Dong apa ora lek? Ayo. Kok kaya ana wong kapan iku rung azan. Allahu akbar, Allahu akbar. Langsung gerutuk, iya pak ya. Hei, ngangger langgar ini sih, ngisih langgar ini sopo, ini gak wong sekitar ini gitu kan? Ini pak, ngomong ini langgar, ngomong ini ngomong ayo bu wes langgar ini budal siapa ini, poin penting ini kuih wes, jadi poin penting dalam hidup ketika kita bisa berjalan untuk melaksanakan sholat berjamaah. Alhamdulillah, syukur bagi ditambahi sholat rawatib, nggih, sunah qobliyah, sunah ba'diyah, nggih, arep subuh qobliyah riyin, Bu. Nek pengin awak sehat, pengin awak sehat mboten, Pak? Pengin awak sehat mboten, Bu? Jenengan nek badhe sholat subuh, sak derenge sholat subuh, kula paring resep ben awak sehat. Kanjeng Nabi ngendika, man sholat rakaataini man sholat qoblal fajri wa qara'a alam wa alam lam yusibuhu alamun. Allahumma sholli ala Muhammadin. Sapa wonge kok sholat rong rakaat sadurunge sholat subuh, Bu? Surate ndamel surat Alam dan Alam. Alam Nasrah dan Alam Tahrom. Nggih, dadi jenengan rakaat pertama usholli sunnatal qobliyati subuhi surat Al-Imran Fatihah maca surat Alam Nasroh kali surat Alam Tahroh. Kanjeng Nabi memberi jaminan lam yusibuhu alamun, orang itu tidak akan terkena penyakit. Pripun Bu? Dong Bu nggih. Dong. Dadi jenengan lek badhe salat subuh qobliyah subuh niku jenengan salat sunah 2 rakaat surat Alam Nasroh dan Alam Tahroh. Alhamdulillah nggih ditambahi boleh bengi so tangi yo sholat tahajud, nek iso yo sholat hajat. Alhamdulillah nggih, lha wis tuwek niku nggih mboten napa malih mungkin jenengan umpamane mantun maghrib, Bu, mboten enten kegiatan bar maghrib saja longgar kula terangne niki kita ngene kita perisalatul muawanah kula butuh kitab ya nggih mboten mboten napa-napa ya nggih kersane nambahi barokah. Amin Allahumma amin. Kanjeng Nabi ngendika ngeten Pak, Allahumma sholli ala Muhammad. Man sholat ba'dal maghribi sita raka'atin la yatakallamu bainahunna bisu'in adalna lahu ibadata isnatai asyrata sanatan wa minas sunnati ihya. Ini kita kita kitab ihya ini kok ngeten. Berarti maksudnya ngeten Pak, sapa wonge sing sholat sunnah bar maghrib, sholat ba'diyah bar maghrib, mari sholat maghrib terus sholat sunnah ba'diyah, mantun ngoten sholat sunnah 6 rakaat, sholat sunnah 6 rakaat la yatakallamu bainahun nabi su wong kuwi sak marine maghrib mau mboten ngomongne donya blas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wiridan terus sholat ba'diyah mantun ngoten sholat sunnah 6 rakaat tanpa diselingi dengan omongan donya. 6 rakaat niku Pak jenengan diparingi adalna ibadata isnatai asyrata sanatan, jenengan diparingi ganjaran podo karo wong ibadah suwine rolas tahun. Nek bar sholat maghrib sholat sunnah 6 rakaat syarat ini bar sholat maghrib ojo ngomong-ngomong bunyo paham jenengan kadang ngono ya Pak, lha sing juru niku salat, lha sing jowo iki lho malah ngesahne bal-balan. Lek dingi dosa karo Jepang menang dhewe. Bu yo. Bu. Bu bar salat sunah maghrib, salat sunah 6 rakaat jenengan diparingi ganjaran podo karo ibadah suwine 12 tahun. Sanggup kira-kira Mas? Sanggup nggih? Alon-alon mawon sama bune nggih. Bar maghrib sholat ngerokaat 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 rolas tahun Pak, rolas tahun sesu bar maghrib ngerokaat malih rolas tahun Pak, gak kroso
rolas tahun ini awak dhewe mboten krasa. Alhamdulillah nggih ditlateni nggih bengi ya iso tangi nggih salat tahajud karo maca istighfar napa malih kula jenengan di bulan Rajab. Inna Rajaba litatuhiril badan minad dunub. Sak temene bulan Rajab niku wayahe ngresi awak saking pira-pira dosa awak yake dosane ibu gak ada dosa napa mboten. Bapak apa gak ada dosa napa mboten Pak? Oke dosane welanan karo wedok kathah pundi Bu? Welanan. Dosane welanan karo wedok akeh ndi Pak? Oh wedok padha akeh lek bengi tangi astagfirullahal azim apalagi di sepertiga malam Allah turun ke langit dunia ngumumne wong kapan sapa sing njaluk supra tak sepura sapa sing kepengin umure barokah kewe barokah sapa sing kepengin iki dikeki kabeh kali Gusti Allah tak menungso padha tu turu ke jam loro jam telu dilit nek karo pitu jago ulkurullah pitik jago sing babon nyaure ulkurullah ghafilun jari wong kapan cukuruku eh sapa nyaure empu juru ya piye to dikai lho Pak, jam loro jam telu iki lak tangi. Ulkurullah. Kon padha zikir astagfirullahaladzim. Sing pitik babon ngomong ulkurullah ya ghafilun. Syukurku. Manuk-manuk muni, lam nyali walam yola. Lam nyali walam yola. Perkutut nyaur ulhu. Kulhu lam yalid walam yulad ulkurullah kulhu bebek ing wedhus subhanallah banyak subhanallah ulkurullah ya ghafirun kulhu lam yalid walam yulad Bu tawon wah tawon wah ra percaya lak padha tawon ceklen tempelan kuping kesetru Allah ya wadi iki dablek kok iki mboten Pak tenang Pak Lurah wis ora sawo sapa aja ngrayai wong liya ngrayon awake dhewe nggih napa mboten jam 10.10 menit mbon napa terus aku mau munggah jam 9 persis Bu iki wis sak jam 10 menit lanjut aja ngedolak wong liya Pak awake dhewe iki lho mulai saiki dasar gaya awake dhewe wong kulo jenenge didablek dablek duwe-duwe ngono ya mat sawai wah bener ra karuan Pak tati wonge mat karo tangga ra gelem ta ana wong mati ra gelem lah wonge teko ora wonge ra teko wae wong sing teko iki wong mati kabeh alhamdulillah. Nggih, makane kudu tetap dijaga kerukunan. Wong iki nek salate apik, Pak. Mboten kira kok istilahe ngelak-ngelak wong, mitenah wong. Kok enek wong ngapunten Pak Yai, ngapunten sanget. Kok ana wong bendino salat, kok sik gelem ngelak-ngelak wong, mitenah wong, ngapusi wong, pengapunten sanget. Salate dereng berkuali. Kita kualitas soalnya cara undang-undangnya inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar wong nek salat sing apik Pak rawani nyatu tangga maidu tangga ngrasani tangga ngelek-ngelek tangga ora wani mergo didukung karo salat sing wis apik atine apik nek bengi maca istighfar nyuwun ngapura teng Gusti Allah ngelilir wayah wengi eluh netes kayak Kanjeng Nabi nih lho bu Kanjeng Nabi ini swargane wis genah Pak swargane jelas neraka ora doyan Pak neraka karo Kanjeng Nabi tapi apa Nabi Muhammad swargane wis jelas nerakane ora doyan Kanjeng Nabi tiap malam bangun membaca istighfar diampiri kali Jima Isa cara tiasa niki jenengan niku kok ya kok ngoten to Bang wong swargane ngimpun genah
neraka nggih mboten doyan kali jenengan. Masa kok nek salat sampai koyok ngoten. Napa jawab Kanjeng Nabi? Afala uhibbu an akuna abudan sakura. Corot yang sakniki. Bu. Bu. Dek, apa aku gak seneng? Dek, nek diarani kawula sing ahli syukur nang Gusti Allah, semakin dapat jaminan surga, semakin banyak sholatnya. Semakin dapat jaminan surga, semakin banyak istighfarnya. Semakin dapat jaminan surga, semakin banyak ruku dan sujudnya. Dong, uang ketika nalika sholat pak Allahu Akbar, ruku Allahu Akbar. Dusoni munggah ning pundak, begitu sujud pak Allahu Akbar. Keteplok, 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 dosone ceblok kabeh. Mangkane wong sing rajin salat padha karo wong sing adus ping 5 ning ngarep kali ning omahe ana kaline. Nggih mboten, Pak? Iye nek kali mriki, Pak. Mboten kali. Kidul mriki kali nggih. Mriku napa? Kidul iki. Pamane iki kidul iki ana kali bening, Bu. Kate omahe jenengan jedeg kali. Sedina kira-kira adus ping 5. Kira-kira awake tasih regen apa mboten, Bu? Regen apa mboten awake? Tak kira reget, tahun paling mung tapane sedina adus ping 3. Nggih mboten? Isu nek gelem adus, beduk nek gelem adus, sore nek gelem adus, paling ping 3. Gelem adus pisan kur sore tok. Hoi. Isu ora adus, raup. Raup. Kadang yo diulapi tisu tok ngono. Wong teko. Dan sampai dua masa di resungnya adus ping 5, maka tidak akan tersisa yang namanya kotoran. Begitu juga dengan ngelakoni sholat. Wong lek sholatnya ping 5, ngeresi yawak di resi ping 5. Apa mah ditambahi kelawan isti istighfar titipan umur iki gak iso akeh hamung bisa ndedonga oleh ngapurane. Alhamdulillah seliramu siji nyawaku ya mung siji kesimpen ing jero roko tekan ning pati bangunku. Piye rek iso rek iso yuk lagune salam Trisno bareng Al Antik Musik jam 10 lebih 15 menit mari ngene balik. Ya pada kita salah pak. Ngelilir wayah wengi elo netes ngelingi dosa ku sing isih gedhe hati tiba umur iki gak iso ake mampung bisa ndedonga oleh ngapurane. Siramu siji nyawamu yo mung siji kesimpen ing jero roko Muhammad. Al-Amin dan Wangi
songku sing isi gede. Titipan umur iki gak iso ake, mampu ngebiso detungo oleh ngapurone. Siramu siji, nyawamu yomu siji, kesimpen ing jero rogo tekaning mati. Masuk boten pak? Yes, lumayan. Nah, kena gitu bongan ngantuk. Jam 10:30 kurang 10 menit. Empun. Nek. Dereng kesel lonjengan ya. Allah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yes, mugi-mugi manfaat, mugi-mugi barokah. Amin Allahumma. Nggih, dene wonten Pak, nek wis salat ning waktune aktif, salat ning waktune aktif, dadi ning menungso tambah sae, yo monggo sareng-sareng sing sunah ditambah ning ngelilir wayah wengi, elo netes, nek bengi padha tangi, padha salat, padha njaluk sepuro teng Gusti Allah, nggih mboten? Mergo apa titipan umur iki gak nyiso akeh, mung bisa ndedonga oleh ngapurane. Awak dhewe mung iso ndonga tok, Pak. Muga-muga oleh sepuro teko Gusti Allah. Gitu mboten? Kesalahan, dosa sing sengaja, sing gak disengaja, sing gedhe, sing cilik, sing ketok, sing gak ketok, kabeh kuwi dadekne kula njenengan benjing mlaku nang akhirat niku kakehan beban. Gitu mboten? Nggih sliramu siji, nyawamu yo mung siji, kesimpen ing jero raga tekaning pati. Awak dhewe menungso siji, nyawane iki siji. Nggih lho kan? Mbok nek nek wong tapan, wong siji nyawane pitu. Nanten mboten, Pak. Mati terus urip nek inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sapa mati kan? Kang anu ya Allah, tonggo ning nglayat kabeh Pak, padha nyemplungi dhuwit nglayat. Mbasan dhuwit nglompok dilebok nang njero wong urip neh. Lumayan kira-kira orang BRI, iki mboten lho ora. Ning sing model koyo niku ya ora enak, nggih mboten? Ya lek napa murite Mbasunan Ampel niku sinten niku Pak? Mbah Soleh nggih. Mbah Soleh sing kilan Mbasun Haji Mbah Bolong sing sebelah ler niku ten Mbah Soleh. Makome enten sama nih gue, sama kasus 10 nih gue. Lele isom mati bulan boleh rambo po, utang akan keno, mati urik nih nyarutang nih, mati urik nyarutang nih, nyawa bunyi ye pak, bunyi ye, ye, lah yo, nyawa itu siji bu, mati plek ya wes, kayak iso sholat, kayak iso ngaji, kayak iso lapo-lapo, gitu kan? Nggih, makane kula jenengan apa banyuwunku ning sing kuwasa jaga nyawani sun menyang bakal lulus gowo imanku. Isuk sore awan bengi ndonga, muga-muga nyawa nek metu ninggali raga dalam keadaan husnul khotimah, imane kego. Nggih, nyawa bakal ilang temen ngamalo ikhlas. Makanya kita lihat jurid, ayo ngamal sing bodoh ikhlas. Ini betul? Solatnya ikhlas, jamaah ikhlas, jamaah apa? Sodakoe ikhlas. Insya Allah diterima kali Gusti Allah. Bebelengku kan
Goriko ngamal suci tekane pati janji cek urip teruslah untuk berbuat kebaikan inna ahlul ma'rufi fid dunya hum ahlul ma'rufi fil akhirah wong apik ning donya iku bu wong kok apik ning donya besok mati ne apik ning akhir dadi wong apik manggone nang su warga wa inna ahlul munkari fid dunya hum ahlul munkari fil akhirah wong ning donya kok elek pak mati ne elek binjing manggon ning panggonan sing elek iki mboten pak masa iki realita mawon ana wong kapan pak lurah ya poso ya salat ya rukun karo tangga ya ahli jamaah ahli maca Quran ahli sedekah ahli pokoke apik dan terus model kaya ngene iki besok mati karo Gusti Allah dilebone swarga kira-kira patus mboten pak patus mboten Bu pantes umpamane iki dudu wong apik saiki lha nek wong ahli apik kok benci ning neraka mboten pantes. Gak pantas pak, bu. Ono uang ahli dunia pak ahli elek kok. Gusti Allah mama ni, wes elek yo wes dilebok ni swargo. Neng dunia maidu enang tonggo ni. Karena Gusti Allah dilebok ni swargo. Ni susu neng kono yo maidu tonggo ni nak. Kui. Neng dunia yang nukari tonggo ni, ayo pak. Mumpung mau mati dan dilebok ni swargo. Iki ni swargo yang nukari tonggo ni. Yuk, tapi kok rene lah jawab lo cek, mengkaji Gusti Allah jelek gue rene, malah yuyu. Tapi kini dunia lo karya aku, lah kok rene nyusul aku, ya aku nih kalau untuk karena, wih, tangannya angel. Berarti itu kenyataan pak, wong neng ahli dunia kok api, bijing tetep manggon teng panggon dan sengsai. Mugi-mugi lo jenengan sedia dipuntulungi kali Allah Subhanahu Wa Taala bisa terus berbuat kebaikan. Ayo, sing api karo Gusti Allah, sing api karo menungso ben iso api, yuk berusaha untuk menjaga sholat kita. Gitu kan? Sholat itu nek api, Pak. Ngomong, Pak. Terakhir kula sampeyan niki, Pak, nggih. Sholat itu nek api, Pak. Sholat jenengan api, jenengan jaga lima waktune, jamaah, syarat lan rukune. Ngomong, Pak, sholat itu. Ya Allah, jenengan jaga Gusti tiang-tiang sing pun jaga kula. Niku wong kapan rejo muslimat fatayat wong lanang niku jenengan jaga Gusti tiang-tiang niku jaga kula. Alhamdulillah. Tapi lek kula jenengan menyanyiakan sholat, sholat ini ngomong ke Gusti Allah. Gusti, ngalah sampean siap-siap nang wong kuwi Gusti, wong kuwi ora pati ngopeni aku kok. Woi. Lah iya. Lek pengen dijogo karo Gusti Allah, mari menjaga sholat. Mudah-mudahan semuanya diberi berkah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin. Ngatur nggih, Bu nggih. Insya antawis sampun jamu sampun satu jam setengah kurang sekian menit mungkin sing kula sampai nang mriki dipun paringi barokah Gusti Allah. Allahumma amin. Aja lali donga napa Pak lan wis mlebu teng bene bulan Rajab donga Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Mantan mugi masyarakat mriki sedaya dipun paringi panjang umur sehat awake barokah rezekine barokah keluargane soleh-soleh kah putra-putrine musol al-amin ingkang kita dampen ngaji dalu niki mugi-mugi tambah barokah masyarakat ayem tentrem guyub rukun boten congkrah insyaallah barokah fiddini wad dunya wal akhirah amin ala hadaniya al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa nurina maulana Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin sallallahu radhiyallahu ta'ala baraka wa ta'ala kulli syaratin ashabi rasulillah sallallahu alaihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin hamdan na'imin hamdan syakirin Allahumma hamdan yufina wa yukafi wa mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika karimi wa 'azimi sulthani ya Allah inna nas'aluka ridhaka wa nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wa natawassalu ilaika bi waliyika bi judika bi lutfika bi izzatika bi syafaati rasulika ya Allah anta ja'alana wa ahlana wa auladana wa dzurriyyatina jama'ah ingkang samira wah ya Allah min ahli ilmi wa ahli khair wa litqa wa syafa'ah wa qira'ah wa ahli ibadah wa ahli karamah wa ahli barakah wa ahli salati ma'al jamaah innaka
ala kulli syai'in qadir. Inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Rabbi ihdim lana min bil khair wa ihdim kalamana bi kalimati la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Jazallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bima huwa ahlu bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. Para bapak, sopir ibu, mengatakan langsung yang sakit kulo sampaikan, wonten ingkang leres ingkang sae sedaya saking Gusti Allah, wonten salah kilang lan klintu menika saking kula pribadi saestu dalam sak rencang grup Al Antik dari Rejo Agung serono nyuwun pangapunten ingkang agung dateng panjenengan sedaya. Nggih Pak Bungge, selamat beristirahat, selamat berjuang, matur nuwun dateng para kiai, Pak Kiai Wisni, Pak Kiai Harto, sedaya niku-nikunipun. Pak Kades, terima kasih rawuhipun, mugi-mugi sehat barokah sedaya. Nggih, kanca-kanca panitia, Pak Mujiono, terima kasih. Sound system, terima kasih kerjasamanya. Mugi-mugi tambah saya tambah barokah. Bapak Ibu matur nuwun, ditutup dengan bacaan tasbih kafaroh. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu anna ilaha illa anta.